kota Zawaja teman-teman ngerapi sopo rasul sopo ba'du ashabi rasulullah setengah sohabat sohabati rasulullah ala nawati ngatasi wiji kurmo sak wiji kurmo mindahabin songko mas kimatuh tergane nawati kuhom sumi akhom satu dari limang dirham ono cah sohabat mas kawin nang lo cah mak saya ketewu kebangetan kasar yang lo kemurahan mas kan lo saya ketewu ne iso yo saya kejuta nah gak iso yo limang juta cang saya wito kebangetan sekolah saya ketewu mawon le ono ojo dimurah murah no sama nali tadi sih jaluk mas kawin itu sing wedo saya gak yo sopo sing lanang jaluk sing larang ya, rungono itu sampai dirabi cah gitul-gitul itu jaluk mas kan saya kejuta kayak kapok wazawat jalan kawin sopo Sa'id Ibnul Musayyib Ibn Atta ngawinaken ya wazawat jalan ngawinaken sopo Sa'id Ibnul Musayyib Ibn Atta yang putri ini Sa'id Sa'id bin Musayyib sohabat ngawin no putri ini oleh sopo oleh min Abu Hurairah ala dirham ini ngalir rong dirham lewa murah merong dirham ini rong saya ikin rong dirham itu rong pulai itu sepatang pulai itu lah cah murah rong dirham oleh segorong piring sumahamalaha huwa ilaihi lailan wakari-kari ngowo ha ing ibn atau sopa huwa Sa'id bin Musayyib bungi-bungi kemantenane diterno bareng omaya Abu Hurairah kere cah miskin tapi sekretaris kanjeng Nabi ilahi marang Abu Hurairah lailanin dalam sisine dalu fa'at khala mongko nglebokaken sapa Abu Hurairah mongko nglebokaken sapa Sa'id bin Musayyib ha ing ibna tahu wa iya Sa'id bin Musayyib minal babi songo lawang suman sorofa mokare-kare mulih sapa Sa'id bin Musayyib wes anak wedok iki ternore omahe Abu Hurairah bojo baru. Lawang didodok dibuka, anak wedok iki dilebokno omahe Abu Hurairah langsung pun kalau tak wangsul, aku tak mulai. Lho, kamu nunggone kadang-kadang mangan barang wis termulai. Abu Hurairah kumpul karo bojone, anake Sa'id bin Musayyib. Gak ada selamatan. Suman sorofa mengkari mulih sopo Sa'id suman jam karekan nekani Sa'id ha ing ibna tahu mbak tasam ati ayam sa usia pitung dino gak disambangi anak Sa'id mau sing dadi bojone Abu Hurairah fasalama mengkolo salam sopo Sa'id ala ya marang ibna tahu assalamualaikum gampangannya begitu walau tazawwaja ala asar dari himalil khurud walau tazawwaja lamun rabi sapa wong ya sapa wong ala asyarati dari ngatas 10 dirham lil khuruji krana metu an khilafil ulama sanga nulayani para kiai-kiai jaman biyen fala basa mengko ora apa-apa tapi panu kok wah tak mas kawine 2 juta oleh gak apa-apa aja kon niru sahabat termasuk Abu Hurairah mas kawine murah kalau bidik sitok. Nah, wis. Wa fil khabare dalam siji ning hadis Kanjeng Nabi Muhammad ngendika. Kanjeng Nabi ngendika man ngendika. Mim barokatil mar'ati iku setengah sing barokahe bocah wedok. Bocah wedok sing barokahi, titene lanang-lanang. Ini barokah iso dadekno gemari pahlawan jinawi. Gampang sandang pangan golek bojo sing barokahi. Di antara tandane bocah wedok sing barokahi nek sijine hati diceritakno suratu tazwijia wa suratu rahimia. Suratu tazwijia itu cepete nikahe mar'ah. Wis gak larang-larang pokoknya lagi ya wis kok sampai umur 70 gak durung lagi ono ae
wasur atu hamlia, wasur atu rohimia, lan cepete rohimia kandungane ini ya, mar'ah, cepet meteng. Ojo rabi lanang, bojo sing gak meteng-meteng sampe pitung tahun. Ono ayo, ndolek bojo yo, kowe sing gak repot-repot. Sing gelis meteng. Wes krungu kupinge, ndek kaya ngono ta. Niku lho ceritane. Ai alwilata teng mana? Cepet mana? Cah bojo ke sampe patang kloten gak mana-mana. Bojo apa? Tapi gak mesti yo. Sing dadi anak iku kadang-kadang sing akeh iku malah banyumanine wong lanang. Banyumanine iku mati, maksudnya gak iso dadekno sel-sel hidup. Wong itu mek panggonan tok lho. Sing dadi anak iku banyumanine wong lanang. Banyumane iku kurang vitamin. Lah iki iso dadekno gak iso dadi anak. Ini sama gak itu ya anak. Serabi patang tahun ini kudu minggat ya. Giyopo gak ada hiburan. Hiburan paling top. Anak-anak umur setahun rong tahun. Melayu rono tiba. Senengnya mbak ini gak membakar nangis di gendong. Barang ganti anak. Apa? Turah-turu. Ngono ya gak. Wes. Lanang-lanang. Ndolek rabi ndolek wedok sing. Manaan, wedok-wedok ndolek bojo sing manaan. Rata-rata anak itu teko banyumanine wong lanang. Dudung wedok. Kita ini cah, sampean kudu ndek anak. Kok ana penerusin sampean gak ndek anak. Sopo sing nerusno sawene gak manak? Macet. Teruse wais rumah riha lan murai mas kawine. Kenek murai belanjane kenek marah. Wong wedok sing barokai, mas kawine murah atau belanjane murah, gak larang-larang. Gak entek-entek duwite wong lanang. Itulah gampangane. Sopo, iki pedoman kabeh lho ya, diteni kabeh ngene-ngene iki, lanange maupun wedok iki dawuhe Kanjeng Nabi, jangan dibuat main-main. Iki pedoman urusan sampean nggih undang-undang. Sama tugasnya nggih undang-undang perkawinan. Ojo sekolah sing SMP SMA ya, tambah keliru kabeh. Undang-undang perkawinan kudu lulusan pondok, sama S2 lulusan pondok, ndelok dalil-dalil ngene iki sampean wolak-walik sampe netepno oh carane nikah kudu ngene, carane ngumpuli bojo kudu ngono. Sak pituruti sampean. Wa qala ngendika sapa Rasulullah aidun halimane. Amrokahuna akolluhuna mahron amrokuhuna ya utalwe barokah barokai uga enak saja kutaka barokah amrokah amrokahuna ya luwe barokah barokai mar'ah ayo cawe itu yang paling barokai sopo ayo yang lemut yang kuru iku akal luna luwe sitik-sitike mar'ah apane mahrun aja mas kawin ya belanjane ngono wae ngene iki wong wedok sing paling barokai ya wong wedok sing paling murah belanjane gak larang-larang njaluk belanja saben dina mas kawin ama sepisan aten mahrun iki maknani belanja wae aja larang-larang nek njaluk belanja ring sing lanang tapi lanang tanggung jawab lho. Kudu gawekno omah, kudu nekono pakaian. Bila penuh kono kendaraan. Iku lah lanang tugas siapa. Wedok siap mana. Wakama takrohu, wakama tukrohu. Kaya oleh den sengiti, den makrono. Oleh den si opal mugol atau larang-larangan. Filmahri yang dalam blonjo. Mas kawin gak benak blonjo. Bijiatil mara yang dalam arah-arai. Bocah wedok. Loh, kanggone bocah wedok, ojo larang-larang blonjone yo. Payu kromo ke Den Makrono. Den Makrono opa su'alun jaluk.
An Maria songo bandane mar'ah ya nisa mar'ahmu ndure kebabmu. Minji ati roso ngarare wong lanang, awas lho. Lanang aja nganti sampe njaluk blonjo ring bojone aneh bae. Sing blonjane sing wedok. Sing lanang turatur mek rokokane. Ini para lanang stres yo. Kita ini lho gak apik nek ana wong lanang njaluk blonjo ring wong wedok. Ya duwe dik ge apa ngancar rendi Mbak Robo ngono ae. Lanangan opo ngono. Ati lanang kudu sing belanjani aja nganti wong wedok sing belanjani. Kabeh iki wis ditulis ribuan tahun iki undang-undang temenan kanggo rumah tangga. Walaya mbake lan ora sayogja. Ora sayogja apa ai? Ai yang kiha yen to ngerabi sapa wong. Tomaan karena kepingin filmali aimali zaujati malil mar'ati filmal indah bondone mar'ah. Iki iso diwalik ngono lho. Jopisan-pisan wong lanang rabi. Demi duwi wak tak rabi kok elek didik ya rondo iku duwi akeh lho. Wedok yang ngono. Jo nganti saman rabi-rabi wong lanang demi duwi wak iku bae duwi akeh. Rabi demi toto kromone. Nah kenapa Kanjeng Nabi rabi pertama oleh wedok sing terkaya nang Mekah, Siti Khadijah wong paling sugih pedagang kondang. Soale gembiayai Kanjeng Nabi berjuang nang agama butuh duit, butuh apa? Lho kami kan noto kabeh sampai teko ndur gununge bareng. Kan sing bandane kabeh Siti Khadijah. Itulah gampangane. Upamane kok Kanjeng Nabi gak ndek bojo Siti Khadijah kaya-kaya gak melaku. Sapa sing ndanani biayai? Kanjeng Nabi berjuang nang agama jaman iku durung ana duit negara. Iku kasarane ngono mu. Dene lanang-lanang. Nek sampe ndi pondok, sawen delok bojo rondo ya. Sing sugih, ne. Elek ya wis. Sing wedi sampean iso digekno pondok, gekno masjid, gekno langgar kaya ngono ta hebat sampean. Cocok. Iku lho, tapi aja ngono nek kapan tujuane kanggo foya-foya. Kala ngendi kok sapa As-Sauri, Sufyan As-Sauri, idza tazawwajana kae rap. Ida tazawnane rabi sopo sauri. Nah dikane Sufyan As-Sauri pimpinan torekot itu rabi. Wakolala ngucap sopo sauri ayu syai'in lirma'ah. Utain dindinnya suci lirma'ah itu kedui wong wedok. Ida tazawnane gak penak dah dirubah ya. Ida tazawnane rabi sopo wong itu ya. Nanti rabi sopo wong aku lah ngucap sopo wong keliru mah. Ayu syaitan dindin suci lil mar'ah kedui wong wedok. Pak lam ngerti ya syaitan anda saat temennya wong lison ke maling. Ini ada calana rabi demi duwi isya wedok. Iku maling. Aku gelem iku mau ke duwi akeh maling. Sopo ya dolai. Wani rabi kudu wani belanja ini dataan wani rabi api ngetek ada duwi. Bojo ini ku maling kondang. Ini kan ya, ayo tuh sing ngomong Sufyan As-Sauri loh, pimpinan toreko sak dunyo. Sopo maling ya tuh lagi. Wa idha ada ilaihim palayam bayi ayah di. Wa idha ada nalikane paring sopo wong. Ilaihim rujuk jopo yo. Mare ahlul mar'ati ne. Ilaihim ay ahlul mar'ati. Lanang-lanang nalikane sampean rabi. Saman kudu mayo popo ring keluargane bojo wedok sampean. Bojo njaluk nek iso ngemai. Wala yang bae moko rasayu sapa ayah di. Yen to paring sapa zaujun ya. Lihat toro supaya hum ilal muqabalah bi aksara mindu. Lihat toro supaya meksa sapa zaujun hum ing ahlul mar'ati ilal muqabalah maring ngijoli bi aksara klang kang luwe akeh mindu sangka ail hadyu ahda ya hadyu jo pisan-pisan lanang-lanang sampean ngemai
biasa ono ngene iki nek durung kiwak kawin niku apa sing ngono tak grutu-grutu ring keluargane cah wedok wis tapi niate kepengin dijali luwih akeh ojo jaga apik aku dhewe tau duwe anak angkat wedok wah ono teko nggone tuan kono sak keluarga teko nggowo kawan-kawan njaluk anak angkatku itu mau. Wes aku mbales gek iku aku nyupir dhewe ya rong wetane Surabaya kono. Montor godi, tak beki panganan jajan gak karu-karuan. Tuku aku, kuwatir konangan sing mbok kene. Duadaan kok kono ditampa kabeh. Wes mari ditampa kabeh. Lho, dadakan moro-moro. Cowah muridku lho. Rabi liya. Iki piye-piye nan wong kono ndudut rene kene ndudut rono diajakan rabi liya jare PDKM montor telu ono ae. Mar pegatan pisan kono gak ngurus ngene. Ayo tak ulang aja mendino iki wes. Jo ngono gak apik yo sampean tak kandhani. Nek sampean kado wis dudut-dudutan aja katik dirubah wis apa jare keluarga. Ditutut no, no, kaya apa wis kadung ya. Wis kadung biye maneh. Dilakoni, ada pun kepegatan silakan. Pegatan sing apik, biye maneh panjene. Enggak cocok, tapi ojo banjur tinggal rabi liya, kono tinggal geletak. Ada pun wis duwe bojo, kepengin rabi maneh silakan, tapi rembukan. Dik-dik tak rabi maneh kaya oleh tak, gak oleh, gak oleh, wis gak apa-apa, wis meneng ae. Tidak ya apa-apa, masih kabeh gak oleh wedok, gak muni, yo, gak ono. Yang lanang rabi ku paling saidik loro lho. Fangki kuma tobalaku minani samasna, Quran ya. Lanang, rungok no kupingi. Rabi yo paling saidik loro. Quran yang ngomong. Wedok ya. Gak oleh rabi sito wedok. Yang Quran yang ngomong, fangki kuma tobalaku minani samasna. Salanang rabio bucah wedok sing sampean cintai paling saithik loro. Lho, kene gak wani rabi sitok undak kualat. Lah perintah Al-Qur'an e ngono kok. Sampean gak nurut kok. Nek perintah Al-Qur'an. Awak jo niru Kanjeng Nabi cah rabi songo aja. Kok khusus Kanjeng Nabi. Nanti terus e bi aksar minu. Maka dari kalane kaya mengkono-mengkono. Maka dalika kaya mengkono-mengkono ndi jaruju iki kok aduh gak nemui adalah yambari ora sayugjo kade ai layambari semono gak apik ila adu ilahi faniyatu talbi ziyadah niatun fasidah ila adu nalikane paring sapa rujuk njaba kabeh ya ahlul mar'ah ilai maring zaujun fatwa labu faniyatu talibi ziyadah uta niat jaluk tambahan iku niatun fasidah niat kang ala iku gak iku tok ya sampean ngemai koncone dengan tujuan cek dibales luwe akeh iku gak apik pakeane beras 5 kilo aku cek diwales 50 kilo ojo cah joni ngemai niate cek dibales ojo. Tapi yang ngono ku mau tata cara nek Jawa dipraktekno. Apa nek ana kancane tanggane nikah nggawa beras, saite nggawa gula, iku tata cara apik supaya tanggane sing nikah sing gak usah tuku gula. Gak usah tuku beras. Engko digawe slametan, gawe berkah yo apa. Ngene iki dititeni yo, iki nek donya gak ono ya. Kaya ngene ku rukun, ater-ateran. Kaya nek Jawa iki ditetepi iki perintahe Quran kok lengkap dalile iku. Jogo nek Arab gak ana sing ngono. Aku kaya tanggane gak kenal. Nek sampe tak takoni aku duwe kanca nek Singapura nek tingkat 18. Lha aku pas ring omahe taun piro yo sak sekitar 85-an. Lho wis pirang-pirang puluh tahun jejeran gak kenal
ono roro Cina nang Singapura mosok cah pirang-pirang puluh tahun jejer nang gak kenal kok tingkat 18. Bangunane. Ya metu-metu ono metu. Gak apik yo sampe kudu kenal wong sak desa, cek katek rukun, sak yek sak kopro yo, ater-ateran weweh-wewehan. Riyoyo saling keluputan. Es pak ametah di anapun utai weweh wewehan kaya nok Jawa kene ngeteri kono ngeteri kene iku famustahabun den sunatno iki ditani ngene iki atahadi mustahabun saling ngeteri iku apik banget aja ngali ngeteri cek dibales luwe akeh gak apik wis kemai aja krana cek dikeki. Wawa utawi atahati iku sababul mawadah sebabe rukun ya kasih sayang. Supo cak desa cek rukun, sak iyek sak kopro ya. Saling ngemai khususnya wedok-wedok. Ini ono tanggane duwe anak. Ngeteri ya gedang tarono, ono tanggane apa, ngeteri rono. Terkono ngundang selametane. Kaya nak Jawa ini lho ya. Ditonton rapi tugas sama no nonton benek no sing salah-salah. Ini kalau kasarannya gampangannya begitu. Kini sukses ya, benek no wong Tuban aja karena gak ngaku ngono Tuban. Sekitar tahun 80-an. Wong Tuban itu biasanya nek hall, itu no kuburan. Kumpul sak desa. Tapi lah apa? Tahlilan. Tahlilannya sementara. Mari ku ceplek, ceplek kan, kopek dadu sampai pagi. Ayo kira gak ngaku, tahun 80-an aku nunggu ini. Nunggu-nunggu, kayaknya mulai diundang pengajian Ring Tuban tahun 80-an. Ini ada ceplek-ceplek aku pengajian. Malah nunggu ini aku. Gak wani ada kuburan, sih ceplek ada pinggir kok. Saya lagi hilang nih, San Tuban ini gak ada. Wis, ini kapan ada kuburan tahlilan, Ring Tuban ini sampai, aku cara kabeh kok. Sukses Tuban ini. Mulai saya ingin ngerancang ibtidaiyah sak Tuban. Sayang pimpinannya ingin nanti mati. Saya ngerancang. Jadi petinggi biar muridku. Kena liver. Tuban ini mulai sukses. Suksesnya apa? Noto ibtidaiyah sak Tuban. Tiap-tiap tak hitung-hitung pulau piro. Misal. Cabang ini Tuban. Bojonegoro ayo kapan? Mau selamongan durung lortok lumayan. Ayo, api Lamongan balapan NU Muhammadiyah. Ayo, balapan api-apian. Pondok paling anu nggone Lamongan nok Kecamatan Paciran. Balapan NU Muhammadiyah api-apian. Ojo de keker-kekeran gak apik. Ojo de olo-oloan gak apik. Api-apian pondok akeh-akehan santri lah ngono ta gambangane. Iki penok Kecamatan Paciran, Pondok Sunan Dacek, Pondok Karangasem balapan. Banter-banteran. Ya ini rembukan mbak aku bolak-balik dolan rene. Ikulah gampangane. Waqala alaihi salam ya. Ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahadu tahabu wajib apa lo sama niki? Tahadu tahabu iki dawuh kanjeng Nabi. Tahadu seneng paring-paringan sira kabeh. Kene ngenteni kono, kono ngenteni kene praktekno kaya nek Jawa. Hasile tahabu mongko rukun sira kabeh. Wong seneng-senengan sira kabeh nek pen sak desa ku rukun. Iki ngene iki cekeli iki. Iki sing dipraktekno wali songo. Ayo kudu ngadakno kene ngenteni kono, kono ngenteni kene, kene ngundang kono, kono ngundang kene. Iku cek dadi rukun. Tahadu tahabu wis dicekeli ditulis nak bahadu terus sama tafsiris yang sak pirang-pirang tahadu tahabu itu dawe kanjeng Nabi yang ini yang dipraktek no wali songo nak gane Indonesia nak pulau Jawa wa amatola puziyata anaputain nyubrih tambahan pada khilun muka klebu fi kolin dalam dawe Allah Ta'ala wala tamnun tas taksir lan aja paring sira kabeh tas taksir krana ngakeh den paringi sapa sira ngakeh den paringi sapa sira ngono pe maknane ya
Ca ojo sampean nguwei tonggone dengan tujuan cek diwales dikae luwe akeh. Ngemai berkat saidik supaya cek dikae berkat akeh larangan do Quran do Gusti Allah sing ngendika. Nek iso sampean ngemai akeh diwales saidik hebat nek sampean ngono. Ojo ngemai saidik cek diwales akeh. Lah koyo apa engko? Pun apa gama selamatan berkati elek-elek tangga ini gue beras rono kabeh cek ake wah mbujuk ake lo ngene iki penipuan ini Quran dah dilarang aitu uti tegese paring sapa sira ditatrupa supaya nyupre sira aksara ing peparing kang luwe akeh ing den paringi luwe akeh aja san ngemairing koncone mairing tanggane dengan tujuan kepengin diwales tanggane diparingi luwe akeh. Iku melanggar undang-undang. Apa iku yarane gak duwe tata krama. Sopo? Sampeyan. Wa tahta kalau nang isor dawuh Gusti Allah Taala. Wa ma'at itu min kakato. Liar bufi amwalin nas. Wa ma utai barang de peparing-peparing. Ataitum min riba liyarbu fi amwalinas ataitum kang paring sapa sira kabeh min riba sangka tambahe den paringi riba tambahe den paringi awakmu nek ngemai ring tangga-tanggamu dengan tujuan cek diparingi luwe akeh. Liar bu fi amwalinas. Liar bu supaya apa nek maknane murad riba. Liar bu supaya ngundakno sira kabeh fi amwalinan dalam pira-pira bandane menungso. Di Quran ya, tapi kembulet yo. Saman ku disuruh ngarteni, ku diulak walik dewi. Yang arti nih, lo, nek sampean nguai tonggo kiwa tengen saman dengan tujuan kepingin diparingi. Lo yakeh, lo ini termasuk gak ape, nah, kebangetan. Kau ngemai duit, kepingin diwales 100 ewu. Fa inna riba saat maknane riba wata riba iku aziyata wa riba aziyata ndolek tambahan iku riba mosok ngemai berkat sitok kepengin dikai berkat limo kok apik iku arane riba. Nah riba ngene hukume sama sing molak-malik undang-undange ya iku bolak-balik apike kaya apa agama iku napa niku undang-undange iya kadang-kadang ya riba iku kudu dipraktekno. Mereka apa ini gak dipraktek no? Lho gak iso jadi maju nih. Ini kayak gini. Lho kena diarani. Ya oleh bantuan, oleh bantuan. Ayo rengko oleh bantuan. Bantuan ini paling notok. Lho oleh tamu, tamu satu penggede-penggede ke Jakarta. Ini, bantuan ini paling notok gimangan wong selawi, langku aku maiman wong satu, berarti kan lu ya keh, ya diparingi karena ribo kemana, ribo itu tutup masalah haram gak kadang-kadang ribo itu malah wajib. Yo kayak gini aku diparingi sego kau ngingoni wong seket, aku engko tambah tak tahu ngingoni wong satu, itu ribo. Yang ini kamu aku disuruh ngerteni, oh joko ribo itu mau ribo itu ngundak no dari ribo. Kene gampang anak ngerti iki. Tukti li tatlub aksara lho kaya apa? Iku arane ribo, sampean ngemai 50 kepengin dikae 100. Fa inna riba wa jama'nane riba tak njaluk tambahane. Fa inna riba wa aziyata njaluk tambahane karene ribo. Maka dong dadi hukum, cok dadi makna cara Jawa, sampean kudu ngerti artine riba iku apa. Wahala utawi ikilah riba
yuto lampu ziyadatin dolek tambahan ala jumlah yang atasnya pokoknya. Rata-rata begitu itu mai seket kepengen dikei satu itu harap masuk ribu. Kok diwolak-walik dewe ribu yang maknanya jaluk tambahan, ini maknanya ribu. Qur'annya muni riba, miriba. Sama aku bisa ngerti ini. Bisa tadi hukum. Keputusannya lah, oh, ojo pisan-pisan gelak no hati ini wong. Wes iku termasuk haram kelas kakap. Penajam jari ini ku tepak, tepak. Iya ini tepak gelak nanti ini wong, tambah mbah ini gak tepak. Ojo diteluk dalile Qur'an hadisi, tapi gelak no hati ini wong. Kula gamai wa illam yakun fil amwal. Wa illam yakun lamun ora napa riba iku fil amwal dalam pira-pira bondo. Ariba kang den undak-undakno. Riba kadang-kadang bukan urusan duit lho. Sing diundak-undakno arane riba. Njaluk tambahan luwe akeh, luwe akeh. Makul dzalika uta sekabeh mengkono-mengkono. Fil amwal riba fil amwal ya kemakruhun makruh. Wa bid'atun lan bid'ah. Lah kaya apa saiki? Ayo sampean. Apa selametan ngomai berkat. Wis dadi tata carana Jawa iku nek oleh berkat engko mbales luwe akeh. Berkate regane kira-kira selawewu. Tapi ditakeki gula 2 kilo 40.000 atau 30.000. Lah kaya apa ngene iki? Iku gak apik ngene, makruh. Senajan ta niat kaya ngene kuwi ya oleh tapi gak apik. Sing apik ya berkate rego 50.000 sampeyan njaluk diwales mek 20.000 hebat nih sing ngono. Iku saling ngemai. Angel kabeh ya, ngene iki nata ngene iki sing angel sampe dadi undang-undang sampean sing nata. Kita pikir agak gak cocok sampai zaman saiki, jadi sekarang sudah ribuan tahun yang lalu. Agak banget kita pikir sih gak kena dipraktek nono Indonesia. Mergo apa ketinggalan zaman. Atau jadi cekali rapat kita pikir, sama tugasnya ngerubah kita pikir. Khususnya di bidang urusan hukum perjalanan, bepergian, sampai itu rutin. Terus gak podo biar numpak unta, saiki numpak pesawat. Akeh tata krama nek kita pikir wis gak iso dipraktekno, tapi dicekeli wae kok nyekeli ondo ojo ya. Saman kudu kendel sapa maneh gak sampean. Sing rubah kita pikir supaya sesuai dengan zaman saiki. Finikahe dalam masalah rabi njaluk di apa teri luwe akeh yus bi nyerupani. Nyerupani apa dirujuk iki ya. Isbihu atijarah wal kimar. Kullu dhalik ya. Nyerupani apa kullu dhalik ngarepe. Atijarah yang perdagangan wal kimar. Lan totoan. Ini saman tujuannya selamatan cek diteri luwe akeh. Iwarane totoan, iwarane dagangan itu. Urban berkat siji oleh ijol gula 5 kilo. Juga apik ngono jan. Wayusit lan ngrusakaken apa kulu dalik maka sidane ing tujuane pernikahan. Tujuane pernikahan becik oleh jodoh sing dadakan tujuane gak karuan apa sing slametane apa sak piturute. Wis diteni iki bab bab nikah. Iso sama kudu siap melarat supaya oleh bojo. Al-Khomisah kita menolong nomor 5 wa antakuna yantono al-mar'atu sopo bocah wedok waludani kemanaan. Lanang-lanang nulik bojo ya sing manaan. Dari mana tahu sekarang teko pak mbok nih. Tapi ini iso diseleksi liwat apa gamane iso. Ono alatnya saya negoro. Nyampe rabi lanang cah wedok goreng rumah sakit sih. Diseleksi no. Iso manak tagain. Cocok tangan bayar ke Malaysia bareng ngono ya. Wae sing lanang dicek, wae itu dicek, ditono, gak iso dadi anak aja terus. Temenan ya. Bukan kok iki guyonan. Dadi saiki dipraktekno nek ampe rabi aja pokok ayune pojok senenge dicek. Banyumanine bocah lanang karo wedok iso dadi anak apa gak.
Lah iki wis ana nang rumah sakit kabeh aku wis hafal kabeh nang luar negeri dipraktekno ngono, langsung nang Jepang RRT bareng. Saman gak kenal be gak. Ono ono bae. Dene ya antaku no maaf waludan. Jadi lalekno ya lanang-lanang. Tapi eling mana lho, waludan bukan wedok tok lho, lanang sing waludan ku lanang. Eh wedok, ini sampai dirabi cah lanang, cek air mani ini, iso dadi anak wogak. Wedok ada wadah tok lho. Cara tanduran wedok ku lemah, lanang bibit. Sing dadi nan jagung apa ya, bibit jagung. Ngene-ngene kita ini kabe, antaku nal mar'ah. Rubah ya, antaku nal sopo, bali mar'ah sopo. Antaku nal rojul, waludan, sama dirubah. Semenang-menang wae antaku narojulu waludan. Ini dalil ngono ya, aja mar'ah. Nek ape lagi cawe dok, ndolek bojo sing iso manak. Godhang dadi anake banyumani ne wong lanang, sing roh laboratorium ya. Fa'in arof talamun ngawuri sapa sir bil akri kelawan sing gak iso manak arane apa jangan. Gabuk. Apa? Jalanan gak iso manak, wedok gak iso manak diarani apa? Gak rojo-rojo, gabuk ini, gabuk ya, gak apa-apa. Weh, ini kira-kira, lo, Banyuman ini bucah lanang calon bucah, gak iso dadi anak, jo terus no. Kebien durung jelas, ya, saiki aku jelas, sing dadi anak iku Banyuman ini bucah lanang, dudu wedok, wedok sama kepanggonan tok. Rono wedok, ini apa di jaluk calon lanang, cek disik Banyuman ini. Iso dadi anak apa gak? Ini gak iso aja, wis pomong durung. Gak sampean pokok cintai, cintai bua. Oh my. Ini ge pedoman ya yo. Antakuna almar'atu dirubah, antakuna arrajulu waludan. Walyam tani moko becik nyegao sapa wong nek kira-kira gak iso dadi anak wis pomong durung. Gak sido ae. Iku gampangane. Antaza ujia songo ngerabi mar'ah. Nek kamu de lanang wedok ngerabi bocah lanang nek kira-kira Banyuman ini gak iso dadi anak wis bombong durung gak sido nang. Lah begitulah. Nanti terus ya. Oh ilang. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika alaikum bil walud alwadud ya kata-kata mutiara ya alaikum netepono sira kabeh bil waludi kelawan sapa niki wedok ya lanang lanang ya wedok walud kelawan bojo kang manaan alwadud kang cinta marang sampean alwalud alwadud wedok-wedok nek ape dirabi calanang ndolek sing walud yo tes dhisik air manine iso dadi anak apa gak cinta mbek aku tak gak wis sedo lanang yo ngono ndek bojo sing cinta mbek sampean bojo gething wis aja diterusno pumung durung dadi gegeran neraka panggonane. Fa ilam yakun lamun ora ana laha iku keduwe zauja. Zaujun so bocah bojo lanang. Walam yukra ora den kawuri wa halwa tingkae zauja. Fayuro i mongko ngrekso sapa zaujun si kata yang waras si jauh-jauh masa bapak mudane masa mudane jauh-jauh nek jauh-jauh gaman tapi nek upamane saman gak iso nyeleksi ya wedok-wedok bojoku iku kaya apa iso duwe anak taga lanang-lanang ya ngono bojoku cocok taga karo aku iso manak taga fa inna takunu waludan fil walid
Pakna saat temene zaujahku takunu ono zaujahku walu dan manaan bil walib ing dalam ake-ake fiha dal nyuasa ini ing dalam ikilah sifat loro iki diseleksi cabian sifat tapi temenan ake sing keliru saiki lho dianggap sing manaan wedok-wedok kepanggonan tok manaan iku lanang temenan sing iso manake iku lanang dudu wedok-wedok kepanggonan tok. Kita ni wedok itu, iku nekon gak jelas ya takok-takok nota. Gak ngono sebenarnya rukunnya api ya sapi turuti. Nanti ya hilang lah. Iku rono ganti raga iya. Ganti gak kok enak ganti si sini. Engko lanang wedok ojo bodong sitok leneran mari beduk duwe tamu 100 toko Jakarta. Penggede kok Jakarta ngrene. Awas lho, ku resik. Kusine ngarepe masjid ana sitok ngambang awak tak sel men. Kursi yo kabeh yo. Kono tamu penggede wong 100 ngrene. Moga apa kabeh gawok. Apa ndak seneng dadak gak ana sing lara. Nek Jakarta kabeh kepengin roh ngono kene. Wis, gak apa-apa. Nek liyane gak wani ya tekani jar mundak ketularan ono ono bae. Wis ayat kursine aja nganti lali lho jamaah ayat kursi tolak corona ndi ndur pas wa idza aratta nalikane ngarepno sapa sira kodho ahajate oleh dentakane kebutuhan-kebutuhan sampean sampe nek kepengin kasil tujuane ca tujuan apa ya mbuh ta iku min ayyi ahadin songon dindine kong suici carane kaya apa adit Ismail Thalib ngitung-ngitung sira jenenge sapa abajadune Ismail Thalib yang jeneng lorone wong kang jaluk iki rahanu cah iki kejerunan tapi dimaknani bae wal matul lan wong kang den jaluk wasmi umayhima lan jenenge mbokne Thalib matlub masa iku ne iki kene biyen pedoman ngene iki tapi gak patek percaya mbek Arab ngene iki Jawa aku ngapalno biyen taun 70-an bukan ngapalo abajadun tapi hono coroko sampai kene diulangi nok pasuran kiai tuwe gak diulang nok aku tok elmune sampai iso nentok no ini sampean oleh iki oleh iki jumlahe oparane hono coroko ne iso nentok no bisa anak esak mene. Nek oleh iki bisa mati umur sak mene. Oleh iku bisa iku lah kok tak titeni iya temenan ta. Iya lah kok iya ta. Nek iku lho. Sampai kene percaya penasihate Pak Harto arane Pak Said iki menungso ta malaikat Pak Said iki. Niku kasarane gampangane ngene iku. Leko sampai Pak Said itu ape mati kurang 5 wulan wis roh besok aku mati tanggal iki aku sing dikandani dina iki jam iki persis pas tak catet iki gara-gara Bu Said cerita ning aku nang wong ngene iki lho iki sing penasihate Pak Harto biyen jenenge Pak Said mek Pak Murdiono. Pak Murdiono anake lho malah rukun mek Pondok Sunan Derajat Pak Said malah dibiyukno Pondok Sunan Derajat dadi penasihate Bung Karno loro iku ae dadi
wong tuane sunah sae wis mati karo. Tapi anak-anake Pak Said kan dia anak, kemudian anake pirang-pirang kerja mbek pondok Sunan Derajat. Ngene iki kok iso sampe aku gawok. Mentokno bisa. Upamane Pak Harto kan penasihat ngono mari. Ya mari itu dijajah PKI teman Indonesia iki. Yang ngene ku sampean mulai saiki kudu niteni. Sampean apalno yaiku tentang urusan abajadun mari hono coroko sama wolak-walik gunakno utekmu nek teman wong kepengin urip. Lho, Gusti Allah dia apa-apa ki padha dadakan. Sampe kene dadi pondok sakmene gedene, ora aku ngarep Pak Said yen. Nek kaya apa? Wis dinasehati jamane taun sekitar 85. Dudu Pak Yai sing tak tut Pak Said. Padahal Pak Said iku lho wong biasa teh wong Jawa, penasehati Pak Harto main nang ngono kidul ngono. Nang ngene Lamongan pikir kidul kulon. Ndi terusé, lha contone iki mau. Masalan upamane. Muhammadun Ibnu Zaid Zainab. Mim ha mim dal. Yuhibbu seneng. So Muhammad Ahmad ing Ahmad bin Fatimah. Mesti total kabeh hurufe. Wa anzil bihi fi baitil arif kanya ndak sampean iki. Sto di makna ni bae. Lan manggono sira bi ing adat asmaul talib al matrum itungane jenenge kemanten lanang kemanten wedok upamane. Fi baitil ing dalam kolome alif ono kolom alif sing arep pas nggawe garis-garis segi 4 ya. Mimu salah songo raja segitiga berarti songo nih segitiga itu telu ping telu kan songo ya itu ada segitiga. Nah pedoman nih ki batoda zahaja wa aha aba ba berarti nok kaitan ba aba jatun hawa hato toiku piro aba jatun hawa zun hato berarti songo di tengah do Abajadun papat. Apa? Dua, kopiyo, songo papat. Batoda. Iku nilai. Ditulis nih sore juga lali yunu. Ba piro, abah, ba dua. To piro, abajadun hawazun hato. To berarti songo. Da, abajadun papat. Batoda. Lho 294. Zahaja terus no dewe. Pokoknya wajib apa mana hono apa bajadu ini gue hono coroko ini kini gak hono hono coroko rio ini pakai hono coroko jadi iso jadi wong makripat gara-gara lho jadi apa hono coroko sampe iso jadi pondok sampe ini gini aku nganut hono coroko ini gimana musrik ha wong goblok musrik wong gak iso warane gak suntik ayo gak suntik ngono iki warane kabeh musyrik iya percaya dokter sing marah kuwi ya musyrik sampean wolak-wali ya batoda zahaja wa aha sampean gawe kolom songo jumlahe sampean hitung-hitung oh apa karepe iki iku baru iso iku penting kali iku wis jane sampean iso dadi makrifat ya ngono ku wis wasir lan lumaku sira terusno jalan terus biziyatatin wahidin nambah siji ila baitil jim sampe kolome jim abaja sumakhud mengarap sira adat kaule ing itungane dawuh Allah taala wa minasyayatin mayyahusuna lahu anu setengah saya pira-pira setan man utawi setan yahusuna kang nyelundup sapa man lahu gampangane iku amare wong iki kok sampe nyelundupi setan iku ayat Quran ngene iki ternyata diwolak-walik lah kok lho engko sampean total jumlahe pira hurufe iku diitung nganggo laboratorium nganggo alat saiki wa utawi adat qauli ta'ala iku jumlahe nek diitung buktekno engko
4158 iku jumlahe nek di total wawu piro mim piro nun piro iku wakulan ngalapo siro sulu sange sepertelone 4158 saman bagi telu sepertelone iku piro wanjilan manggonono siro manggono siro dipanggono nomor pertolongan bihi kelawan suruh sahu fi baidita yang dalam kolom edal abaja dun wasir lan lumaku siro terusno terusno siro biziadadil wahid ngelan nambahi ongko siji ila baidil sampai kolome wawu sumajma ongkari ngumpul no siro maeng barang fi bayi alba walau bibai nayil bak antarane bak antara lorone bak lan wawu waduk lan nyelew siro hasila yang hasile hasile biro ngerti total bi hasil yang dalam hasile nanti juru ya bayi nayil bak lan wawu bayi nayil bak lan wawu bibai tizak yang dalam kolome zak abadun hawa zun itu engkau songo kolom mau wasilan lumah kuasiro terus novizia tatian wakitin klan tambahan siji ilah tamam nyefi sampai sempurane wifik sama wifik songo mau tiga-tiga sampai pas jangkep kape iki wadah itu jangan ini dimana keris ake yang ini kisya cok itu faizah jamak tanane kani ngumpul lo sopa siro huing wifik tajit mungkin nemoni siro huing wifik muammaron bi adatil ayat yang dan kebeki dan lebih bi adatil klan hitungannya ayat-ayat Qur'an wa'idha tasor al-rotanan ngarat no siro atasa yang guna no bihi kelawan wifik ini jadi wifik kena kayak jimat ya karena ini guna no kaya apa wa'idha atasi fa'alikku mau gantung mau siroh ini wifik wifik mau ditaleni digantung jono tulisannya bisa biati rumah yang dalam pangewite delimo mbah delimo itu apa nih aku rahasia nih no kono yang ada delimo ya ini sawu kan gantung no pangewite sawu dikoyen hari kelawan benang kang abang abiat kang putih wabakhir lan ngobong ono dupa siro khadam-khadam jin setan malaikat diobongi dupa menyan itu baru teko mek gondong tak tahu ono ngisore wifik me rumane kene wifik kene di audi kelawan kayune rumane ne. Ayune wite delimo wajawinan cengo Jawa diobong kayune wite delimo dicampuri iki ana Jawa iki nang kene klebu menyan Jawa klebu no, kitab-kitab me ana Jawa mek menyane tok menyan Jawa sing paling mandi kanggo nekakno begecil-begecil sampe biyen dadi danyang-danyang sampe asline teko India iki kene kok jualan kene wah ana aku ben esuk rene sak cilik kuwi wong miyang kabeh mesti ngobong menyan kok mbok ninggali tumpeng cilik-cilik aku sing mangan nek aku sing menangi kabeh ngono. Niku lho. Ditu. Wakan darin iku namanya menyan kandar yo gak ana cara jawane. Wa azim lan ndungano sira alahi ing atase wifik mau. Alqasam dungo same iki bape bab kosom delok yo. Yo jempi meng selikur marotan. Kaya nau saat temene wifek iku ya duru mubeng wifek wifek sing digantung apa di mumet. Ya mana sing mana sopo yo bu mana mumet. Kaya nau ya duru kaya lam ya duru lamu orang mumet apa wifek ini gak durung mumet dia bohong menyan berarti durung sempurna sampean. Pakamil mau nyempurna nasi alkiro ata ing mocone oh sama maka isyara Jawa aku njaluk penggawaian wih sampai ilat 130 marotan saya ping 130 ambalan fa'inal ghorot itu saat temani tujuan aku yaksuluh hasil apa ghorot
lama halata hari pasti sampean kepengin oleh judo wah mrene teko kuliyur kuwi aku gelem dik kapan ayo sampai kelasnya sampean kepengin oleh payu larang Tegale oleh duwe akeh iki carane iki donga ngene iki ditata kabeh mbek ora ujangga-pujangga tenan kabeh kudu ditata padha karo dokter marah karo penyakit semuanya kudu ditata ngene ngono-ngono sak piturute. Ikulah kambangane kasarane. Ada utawi ikilah keterangan. Iku ya kanat nalikane ana al-hajat apa kebutuhane khairane ku bagus nek tujuan apik lho. Tapi wae ya kanat nalikane ana apa hajat sarane ku elek, kadang sawun di tujuan elek. Apa ya nembak wong bling-bling iku. Supaya cek munggat to kono, piye pisane tempat pelacuran cek buyar. Tempat perjudian cek buyar itu zaman kudu iso gawe cara. Mek bedane patangku nemengko ana asambiyah apa pang minar rumah sanga dilimo kalau Hamid Hamid dulmo dilimo kang pait kang kecut ana dilimo legi ana dilimo kecut. Lah iki wis kondange. Iki sing roh sapa ya dibuktekno. Mono kene nandur karo cacakno. Sing kecut bare sing legi. Wahaitul harir tawi benange sutra ya kuno ono wahait alham ahmar abang wis benang nek gak sutra sing pokoke abang abange kanggo tempat cocok kanggo kejahatan-kejahatan wal buhur utawa kang den obong kang den dupak pedupane menyan apa cah ya kuno ono buhur sombron iku kang pahit wamuron padha ewane pahit ndolek menyan-menyan sing ambune lenger gak karuan wasif tan wazif tan wakil titan wazif tan lan wong bian maknane yo cara saiki aspal ya bian blangkin aspal iki digawe bahane ngobong wakil titan iki kan cara jawane bahan to wakil titan sing ambune pai diobong teng menyan-menyan wakil titan bangsa menyan lho. Wadulamul hilal huna utai petenge bulan huna ono ing kene kene apa ja sarono nek sampean en merintahno kaelekan bekecil setan sing wangkara murka kudu pas tanggal 29 tanggal 30 bulan pas peteng gak ono bulan iki kapan kanggo kaapian sing padang bulan 14 15 16 iki. Yulah gampangane. Wa idza zada nalikane tambah. Adatul makhuz an adatil ayati. Apa hitungane kang den alap sanggo hitungane ayat. Diwolak-walik nang gone. Oparane rajae mau. Wah kok akehan iku tujuane dawa tulisane. Luwih akeh diwang tulisane ayat ya fakis mongko mali osiro. Alwat ay panggonane. Diwalik. Tapi hati-hati lho, iku nek aku nyantet karene iki. Wataki wedi sira Allah ing Gusti Allah nek sampean mateni wong nganggo dongane luwih gedhe resikune timbang mateni wong nganggo apa celurite. Di umurika ing dalam pira-pira urusan-urusan sira tanal mongko merkuli sira anajah ing kabejan-kabejan sampean supaya cek dipari sukses. Wis tak wakune. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.